pagi Mas Gareng. Selamat pagi Mas Bayu. Nggih. Secara tidak langsung tur ora krasa umure awake dhewe suda sedina meneh. Leres. Mila yen ulang tahun niku sing diulang tahun niku barang mati niku tegese mundak umur. Mundak umur. Nek sing barang urip niku malah umure suda. Nggih wong nggih menungsa nu gadah takdir piyambak-piyambak kok. Nggih, kula kala mangsane kula niku nek ulang tahun tiup lilin niku malah jane ora tak sebul mergo pamrih gen ngurup selawase semangate niku wau. Nek nggih wong nganu kok Mas, pates-patese ngoten kok. Nggih, ora nyebul lilin ning nyebul sebel sial karep ben lunga. Betul. Wah jan niki kula remene nyambut gawe ten mriki ngeten sing ngancani sing kathah atas mriki. Wah nggih, Kyai Kabupaten Malang niku pancen minded dateng seni budaya utaminipun wayang kulit nang kene iki. Wayang kulit ya dipirsani ya toh, bantengan ya dipirsani. Oh, jaranan ya ngono. Wah, jan elok tenan. Salon geter niku. Son horeg. Kula ngarani salon geter. Nggih. Ya majuning jaman bakune tujuannya itu positif, memberi hiburan. Wong nggih. Gitu. Nek niki ajeng enten sing lali kula direng-gletreke kedung salam Mas. Apakah arti dari kedung salam Mas Gareng? Mungkin ndak ditagih kali Pak Kades. Nggih, napa? Keperluannya malam ini kuwi bersih desa. Nggih. Dongonipun Pak Kades kalian masyarakat mriki mugi-mugi desa mriki kali sing beda Kudurjana saha Lelara. Terus saben bersih desa mesti gelar wayang kulit gandeng iki ana Pak Junedi mula dalange yo pilihan Ki Bayu Aji. Terus terakhir lam kuwi lam mateni M lawake M Mas Gareng saka Semarang. Weh. Dadi kudu katut. Oh, ora katut piye? Wong kowe iki karo aku lak sedulur kembar. Oh ngono ya Mas. Wis bulau piyai kathah do pirsa kowe karo aku kembar sial. Ya ora kembar padha lanange. Kembar padha lanange. Ning kabeh sak jagat niku sedulur kok Mas. Nggih. Nggih ta? Mergo nek ora dianggap sedulur awake dhewe kepaten obor. Betul. Wong sing jenenge makhluk sosial iki ora iso urip ijen. Sok pindah rono pindah rene mula kudu sugih sedulur tur senenga nyumadulur, ora nyumantana ning nyumadulur. Nyumantana kuwi golek rai. Oh, ora apa-apa terus wah ngetok-ngetokke. Waras. Nek nyumadulur niku karo sapa-sapa grapyah, semanak nggih pawitane ora celutang. Nah niku sapa-sapa disarawungi seneng. Mila kula ya alhamdulillah sing jeneng keluarga kuwi ora mung keluarga kecil, nek klebu Piyai Kedung Salam wis dadi keluarga besar. Nggih. Bathine nonton niki mboten ngelem depeh kula melu Mas Bayu rambak tesih umur-umuran jembagar ning wah pemikirane pun wong jenenge mondalan. Loh, kula niku mergo kerep panjenengan napa niku mong sing ngemong kula rak panjenengan wiwit aku. Mangsamu aku kakang kawah hari-hari mboten. Panjenengan iki rak pelawak senior. Kula iki mung ngene lho Mas. Pripun? Sesuai karo profesimu sebagai dalang. Apakah arti dari dalang? Daki dalam bekerja mulai ujung rambut sampai ujung kaki semuanya bekerja. Leres. Ya moto melek kuping ngrungokke, iki tutuk nyuwara, sikil sing ngeprak, iki ngidik-ngidik. Apa ngidik-ngidik? Iki oh, notok kotak. Notok kotak kuwi lho, dalam bekerja dari ujung rambut sampai ujung kaki bekerja. Nggih. Langkah-langkahnya selalu diikuti oleh anak buahnya Yogo dan Sinden. Nggih. Kuwi dalang beda yang Sinden. Apakah arti dari Sinden? Siki siap nampa perintahe dalang. Oke. Den lagi zaman saiki. Den rungokke ya den sawang. Kula sinden saiki do madhep penonton yang sinden biyen lak mungkur. Saiki madhep penonton dandan ayu-ayu. Leres. Nggih. Mula petetan saupama. Saupama disawangi ya ben seger, nyedhepke dandan ya sing sak mestine. Nggih. Niki ya niki jenenge niyaga. Apakah arti dari niyaga? Niate saka omah golek pangan nyambut gawe. Nggih. Terus ya so iringan supaya lancar dalane
wayang kulit. Biasa ki gawe iringan sing kepenak. Iya no. Nggih terus? Go ki gotong royong carane nyambut gawe iki. Ya go sakmene akeh nyambut gawe ini gotong royong bareng. Ora ana sing didukuk dhewe-dhewe. Oh ngoten nggih. Lho. Niku ngetokke kekompakane kaya dene para warga Kedung Salam mriki. Nggih, beda ya kula. Apakah arti dari dagelan? Loh, niki dalam bekerja menggunakan tenaga pikiran. Niku terus gelem sinau nadyan wis payu. Terus terakhir lancar lan urane gumantung srawunge. Nggih, mula sing jenenge wong serawung kuwi njembarke rejeki. Sing jeneng rejeki ora wujud dhuwit mawon, awak waras ya rejeki, gitu. Tangi turu iso ngombe kopi, mangan sarapan enak kuwi ya rejeki sing sok kala mangsa ora disyukuri. Moko kuwi rejeki sing paling mujarab lho niku sing paling hebat lho. Nggih, bener iso melek biar niku pun rejeki. Nggih, heeh. Mula yo iki lek-lekan aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Monggo. Ayo Ken. Ken, monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi Mbak Niken Mas Gareng pun ngentosi Mbak Niken Niken enggal mriki Mbak Niken Nduk Niken sampun mriki. Ini arepe ra entuk kembang aku. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh turun Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watak lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep anu Mas, arep ciri khase Canom. Piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Uler kambang. Oh, pangan. Kulino mangan. Pangan uler kambang, kulino mangan uler itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Uler kambang. Uler. Oh nggih, slendro. Waduh. Ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gender iki ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Nang pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Maka, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Kyai. Ning aku sing ngerti Kyai Lantip ngono kuwi. Kyai Lembah Manah ngono arep pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Uler kambang sak titae lona
agar sing nembang nikah ni Sitri kawate mbok lagekane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyiter iki. Ora mau begawan iki kan elak. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo liir-liir. Wah. Tinggal mulai kancane rano. Ano? Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki kok kaya bolak-balik lho. Piye to? Ayo saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. Ada iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gagu matur nuwun. Mas Dewa terima kasih wau diusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya Cah Ayu. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, Profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu ganteng. Pasti. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Mbak Elisa kek dang riki. Penontonnya pun ngertosi. Mbak Elisa kek dang Elisa. Tensiku munggah meneh iki. Soang kula sugeng enjang sedoyo mawon Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, nggih, nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngapa to jane ngapa to? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten napa niku enten nawala. Niki wonten sing ngersake langgam kadung tresna. Saged ta? Nggih. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lujeng enjing Mas Petro. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta kadung tresna matur nuwun saking kula Pak Paimin wisata pantai Bajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Wah, kemeruh ae. Ya ora tau rono. Maka ayo diatur sik. Ya. Buka celuk ya Mbak Elisa. Maka. Nah, maka ayo. Selamat bos katon tejane yen bong
Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadak. Mbak Dita tawati rene ngancani nduk niken. Niki Pak Jun ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, cocok. Ayo. Ayo, iya. Iya. Ya mentaran turun. Gerajakan Banyuwangi apa, Mas? Tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iya nek jengglenge. Kenapa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Omong pisan ngelekis ge. Kok nasi piye to? Takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan lah mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Yo nduk niken sik sing wiwiti. Membiat mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo kita iki. Nek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yuk. Pancen Bayu ki ora payu mayang, dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas. Diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Dek, niken. Membiat mayan properti ngene-ngene. Iya kan? Suarane gandeng belam biangan. Gendeng belam biangan ya Olah ya. Apa ta? GOK. Kok ya ditangeti. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, munjang iso dadak balang-balang lho. Nyarah Apa? Omong. Ambiai Nusa Lagi ya. Ngapa? Kok mutungan iki lho. Kok ya iki. Arep nek ndi, Dik? Arep ndi? Oh iya. Iya Pak Niken, iya. Apa? Oh iya deh. Kula bingung bedol. Mana garing iki ganggu iki lho Mas garing iki ganggu. Lah harus kok cover ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon bulung kok kulon bedol. Sepet.
Yo, jelek. Iyo. Ngene. Ya. Sesuk hernia. Mau dijenglek nek iki ra gelem. Lah ya aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dita. Lan kita sangka Kang keliwat. Yo. Pelambiangan Saut nduk niki. tanah endian ku melihare taman sari nusantara. Kupasnya angin loh. Oh, banyak ya. Ayo, gerajakan teater ke. Monggo gerajakan yo.
Terima kasih, matur nuwun. Niki jen lenggah sing urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek tuwin Pandan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa den dikancani Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo. Iya, iya Mbak Eka, ayo sini mentara-mentara monggo. Apa gedhe-gedhe Presiden kok dedeke sak pathok. ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. iki gandeng anu lagune rak bab perkara peksi ta iki podang. Heeh. Nek niken kuwi cara manuk-manuk Mas Derek. Murai batu. Wah, murai batu. Ya wis moceh iki iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa. Mbak iki. Elisa nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah, nari. Orake wernane. Terus nek Eka nek cara manuk-manuk apa? Yen mbok yen kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah. Wulune abu-abu. Yen doyak iso mlayu, sing koyak mandeg dheweke mandeg su. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak. Mboten napa-napa. Kok kula niku kalih senior kula. Kalih Mbak Elisa, agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, recang-recang pemelih kalih Pak D, garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D garangan Semarang kok. Garangan iki mangsamu. Apa Pak D? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan. Nek Solo, nek Solo ya Solonan. Nah, nek gareng. Oh, yen Bayu Bayuan. Ora ono. Garangan wis beda. Oh, beda. Nggih. Yo diaturke podang kuning buka celuk. Mbak Elisa, monggo ayo diaturke. Ya.
Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget EKI Pak Dan Rame. Iya. Ayo. Model wis kayak peluru bedel ta. Ayo Pak Dan Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ayo. Apa? Kapibara. Mau tinggal lo kapibara. Hei, bom-bom kok boleh kayak gitu. Bom-bom nih kalau bilang. Mas Bayu, tadi kakaknya Pak Jun nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh Rengu, nggih. Kok bareng iki diaturke. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Aku tak njuk tulung iki karo nduk niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya, nggih. Ayo. Oh, nggih. Ayo. Mangga Cat yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh, iki ana sing njaluk Sumanding iki lho Mas, kene. Napa? Sumanding. Nggih, kok diaturke. Tak omoke ya Mas. Tak omoke. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat diaturke. Mangga yuk. Siji meneh Mbak Niken, iki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Niki lho, keh banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean mesti. Lah pilih sing ndi? Kusuma Wijaya katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing niki mak pilih antarane Panjangka kawitaning Sinawa. Kuwi sing nyanyi sampean dhewe. Iki lho, kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kok kurang penggawean. Apa Panjangka apa kawitane Sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka. Siap. Niki tak nggo ganti sing Sumanding wau. Nek Sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak Sumancing. Nggih. Maka ayo tak ganti Panjangka iki. Maka ayo Cak diaturke. Maka yuk diaturke yuk. Ra
nggih. Bari geng matur sembah nuwun. Kasih Mas Bayu. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake apa mau rengu? Nggih, rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerakanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh, nggih Suningsih. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Oke. Ayo, iki diaturke sik. Ayo Mi, ngene Mi, ayo. Turuk. Yo, diaturke buka celuk. Jarak tayum sik pertama, nggih. Terus sing loro irama seger. Heeh. Yo. Yo Mbak Fahmi buka celuk. Monggo. Syukur dijarap cara Malangan tayume. Nggih. Monggo kendang etok men ditabuh. Jaranan barang aku ndang jaipong mau kae. Mbuh jono. Karepe piye? Ikine lho ra iki. Mas Bayu. Nggih. Ugi wonten saking Kakang Taruna mriki ngersakaken denok niki saking. Nggih, heeh. Nggih. Ya diaturke buka celuk, Kak. Monggo.